Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi iki iku hadis al-khamisu kang kaping 5 wa salatuna lan 30. Hadis 35. An Abi Sa'id al-Khudri saking Imam Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. An Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala dawa sapa Kanjeng Nabi, man utawi sapa wonge iku kala ngucap sapa man khina yawi ing dalem mangsane ngungsi sapa man ila firasyihi marang lemeke man, maring tempat tidure man, ngucap astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Salah sambar dan kelawan telu pira-pira ambalan. Nek dimaknani astaghfiruh nyuwun ngapura sapa ingsun Allah ing Gusti Allah al-azim kang maha agung. Alladzi dat la ilaha kang ora ana ilah, kang ora ana pangeran kang patut disembah illa huwa kejaba mung alladzi utawa Allah al-azim. Al-hayyu kang gesang, al-qayyumu kang memelihara seluruh alam. Wa atubu lan nyuwun tobat sapa ingsun ilaihi marang Gusti Allah. Niki bahasanipun bahasa istirahate wong ning gone tempat tidur niku dibahasano ngungsi. Ngungsi niku membebaskan diri dari kesibukan. Jadi wong meninggalkan kesibukane terus leren niku diarani ngungsi. Ngungsi ning gone tempat tidur, jadi melepas lelah tidur. Nalika kula panjenengan sami niku kok pinuju mapan dhateng panggenan tilem, terus niku maca astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Niki ping 3. Niku jawabipun ghafara monggo paring pangapura sapa Allah Gusti Allah dunubahu ing pira-pira dosane man. Kula panjenengan sami kita sadari utawa ora sakjroning sedina awit tangi subuh ngantos kula panjenengan sami mapan tilem malih niku mesti wonten kesalahan, wonten dosa. Yo kita sadar duka boten. Lah nalika kula panjenengan sami pinuju sare kala kok purun maos niki ping 3 minimal niki Allah taala sampun paring pangapura. Wonten dipun Kanjeng Nabi wa adbi sayyi'atul hasanat yudhibna. Jadi iring ngono utawa ngiring-ngiring ngono amal-amal Allah kanthi amal-amal sing becik. Monggo amal-amal sing becik mau bakal ngusir, bakal ngilangake kesalahan-kesalahan utawa dosa-dosa. Termasuk baca istighfar. Teng mriki amal hasanat. Sedangkan dosa-dosa sampun kita tindakaken wonten ing wekdal siang. Maka kita ucapan niki sudah ngiring-ngiringi ning gone amal awan panjenengan sami niki badhe menghapus dosa-dosa ingkang kita tindakaken. Wa ing kana lan senajan to ana apa dosa iku misla zabadil bahri madani untuke segara padha utawa sebanyak buih lautan, sebanyak buih di lautan.
niku dipun paringi kampura kalian Allah taala. Wa ikana kan senajan to ana apa dosa iku misla adadi waraqil asjari ngumpamani wilangane godhonge pira-pira wit-witan. Wa ikana kan senajan to ana apa dosa iku misla adadi ramalin ngumpamani wilangane wedi alijin kang tumpuk-tumpuk kang berlapis-lapis. Wa ingkana kan senajan to ana apa dunub apa dosa iku misla ayyamid dunya ngumpamane pira-pira dinane dunya. Qala dawu sapa Muhammad bin Sa'id bin Muhammad Syekh Muhammad bin Sa'id bin Muhammad sami rungu sapa ingsun Abu Jahlin ing Abu Jahal sanes Abu Jahal yang ingkang hidup pada masa Nabi utawa pamanipun Kanjeng Nabi sanes, tapi niki Abu Jahal sing wonten ing tanah Bukhari teng Uni Soviet utawa Rusia. Abu Jahlin yang Abu Jahal al-muadzina kang dadi tukang adzan al-Bukhariya kang bangsa Bukhari fi masjid Bani Ma'ruf ing dalam masjid Bani Ma'ruf. Wa kana lan ana sapa Abu Jahal iku rajulan wong lanang salihan kang saleh. Qala dawuh sapa Abu Jahal ra'aitu ngimpi sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fil manami ing dalem tingkah turu. Wa ra'aitu lan weruh utawa ningali sapa ingsun insanan ing menungsa yaqulu kang ngucap sapa insan wong sing ngenalno dateng Abu Jahal niki ngucap ini atau ngenalno ngene hada utawi iki wong lanang iku Abu Bakrin jenenge Abu Bakar an yaminihi saking tengene Kanjeng Nabi. Wa Umar lan iki Umar an yasarihi saking arah kiwane Kanjeng Nabi. Fa'ataitu mongko sowan sapa ingsun baina yadayi Rasulillahi ing dalem antaraning ngersane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasafahani mongko salaman ing ingsun sapa an-nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biyadihi kelawan astane Kanjeng Nabi. Suma sohafani monggo keri-keri yo salaman ing ingsun sapa Abu Bakrin Abu Bakar. Suma sofahani monggo keri-keri yo salaman ing ingsun sapa Umar Sayyidina Umar. Kultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Rasulullah haddatsana nyeritani ing kula sapa Abu Muawiyah ta Imam Abu Muawiyah Imam Abu Muawiyah angsal cerita an Abdullah bin Walid saking Imam Abdullah bin Walid. Imam Abdullah bin Walid an Atiyah saking Syekh Atiyah. Syekh Atiyah an Abi Sa'id Al-Khudri saking Imam Abi Sa'id Al-Khudri utawa saking sahabat Abi Sa'id Al-Khudri. Qala dawuh sapa Abu Sa'id Al-Khudri qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utawi sapa wonge iku kala lamun ngucap sapa man khina yakwi ing dalem mangsane ngungsi utawa manggon ila firashihi marang lemeke man nggon petulone man anggone maca salasa maradin kelawan telu pira-pira rambahan rupane ucapan astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Terus hadis ghafarallahu dzunubahu walau kana misla zabadil bakhri walau kana misla ramalin ajilin walau kana bi'adati waraqil asjar walau kana misla ayyamid dunya. Lajeng badhanantu lan nyono kula annahu sak temene Abu Sa'id Al-Khudri. Ini mesti ngaten Abu Sa'id Al-Khudri. Lan nyono sapa kula annahu sak temene Abu Sa'id Al-Khudri iku kala dawuh
sapa Abu Sa'id Al-Khudri misla qadris samai, senajan to madani tetese langit utawa tetese udan. Terus maksudnya ngeten ya. Abu Jahal muadzin tanah Bukhara atau tanah Bukhari niku critakno dhek niku oleh hadis kiki terus akhirnya terakhir niku sahabat Abu Sa'id Al-Khudri saking Kanjeng Nabi langsung sing hadise kaya dhuwur mau sak persis. Tapi ten mriki Abu Jahal rumangsane ora mung madhep karo kono tok, masih ada tambahan. Bandonan ku ana kala misaqati sama. Terus kula niku kadose kelingan. Ten mriku wonten tambahan misaqatris sama. Senajan to madani tetes-tetese udan. Sawise ngaturno hadis niku fakultu monggo matur sapa ingsun. Fakultu monggo matur sapa ingsun lah marang Kanjeng Nabi, hadzal hadisu apa to utawi menika hadis iku angka saking panjenengan ya Rasulullah duh Rasulullah. Fasyara monggo isyarah sapa Kanjeng Nabi birasi kelawan mustakane Kanjeng Nabi. Nek Kanjeng Nabi niku mustaka. Nek sirah niku sebangsa kula panjenengan sami nek wong sirah niku mustaka krama inggile. Das niku kelas bawah, terus krama madyane, krama tengahe niku sirah, terus krama inggile teratas niku mustaka. Birasi kelawan mustakane Kanjeng Nabi na'am ya. Yo pancen kuwi hadis kuwi bener-bener bersumber saka aku. Bismillahirrahmanirrahim. Al hadisu utawi iki iku hadis asal disu kang kaping 6 430 an Ali bin Abi Thalib saking sahabat Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Annahu saduhune Ali bin Abi Thalib iku kala dawuh sapa Ali bin Abi Thalib. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fatihatal kitabi, setuhune fatihahe kitab. Surat Fatihah pembukaane kitab yaitu surat Al-Fatihah. Wa ayatal kursi lan ayat kursi. Wa ayataini lan ayat loro min Ali Imran saking surat Ali Imran rupane syahidallahu annahu la ilaha illa huwa ila qoulihi tumeka maring akhire dawuh Allah taala inad dina indallahil Islam. Inad dina setuhune agama indallahi mung Gusti Allah taala iku al-Islamu Islam. Artinya sak temene agama sing hak, agama sing sah sing bener mugi Gusti Allah taala iku al-Islamu Islam. Wa qulillahumma, terus tambah ayat meneh wa qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha ila mulk wa man tasha wa tudil man tasha. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudil man tasha biyadikal khair. Innaka ala kulli syai'in qadir. Tulijul laila fil nahari wa tulijun nahara fil laili wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Sampai niki. Ila qaulih mongko maring dawuh Ta'ala bighairi hisab. Lama arada tatkalane ngersakake sapa Allah Gusti Allah taala ayung zilaha ing yen to nurunake sapa Allah ing hadil ayat. Ta'allaqna mongko gandulan apa hadil ayat bil arsy kelawan aras. Faqulna mongko ngucap apa ayat-ayat ki mau Fatihatul Kitab, ayat kursi, terus 2 ayat wonten Ali Imran. Rasulullah malikal mulki niku sami gandulan dhateng aras ketika badhe turunaken wonten ing langit donya. Terus matur ngeten, fakulna mongko matur sapa ayat atuh bitoli
Gusti atuh bitoni apa to badhe nurunaken panjenengan ing kula. Panjenengan turunaken ila ardika marang bumi panjenengan wa ilalan marang tiyang yusika ingkang maksiat sapa man ing panjenengan. Qala dawuh sapa Allah taala wa izzati wa jalali wa izzati demi sifat izzah demi sifat kemuliaan ingsun wa jalali lan sifat keagungan ingsun la yaqra'u kunna ora maca ing sliramu kabeh sapa ahadun wong suwiji min ibadi kang setengah saking pira-pira kawula ingsun anggone maca dubura kulli salatin ing dalem sakuse saben-saben salat utawa ing sak mburine saben-saben salat illa ja'altu angin dadekake sapa ingsun aljannata ing swarga matwahu ing dadi panggonane ahad ai ma'wahu tegese panggonane ahad wa maqamahu lan tegese nggon mukeme ahad nggon netepe ahad wa ila askanduhu lan angin pestine lan kejaba wa ila askandulan kejaba manggonake sapa ingsun ing ahad hadiratal qudsi ing nggon sengkerane zat kang maha suci wa ila nadartulan angin ningalake sapa ingsun ilaihi marang ahad kulayaumin ing dalem saben-saben dina sab'ina kelawan 70 apane nadratan pamirsani utawa anggone ningali wa ila qadaitu lan angin nekani sapa ingsun lahu marang akad kullayamin ing dalem saben-saben dina sab'ina ing 70 apane hajatan hajati adna utawi luweh andap-andape hajat rendah-rendahe hajat minimale hajat iku al-maghfiratu di ngapura wa ila a'atuhu lan angin ngreksa sapa ingsun ing ahad min kulli aduwin saking saben-saben musuh wa illa nasatuhu lan angin mongko nulungi sapa ingsun ing ahad. Ayat-ayat sing wau disebutaken nggih Fatihah, ayat kursi, 2 ayat wonten ing surat Ali Imran, terus ayat bina-bina dalil Islam, akulilah mengenal begitu timbul kamanta sabahu. Niku nalika dipun badhe dipun tulunaken Allah taala. Yo sareng-sareng dadi nuzul Quran iki, turunnya Quran. Khusus ayat-ayat niki padha gandulan datang aras. Jadi merasa keberatan menawi dipun tulungaken wonten ing bumi, wonten ing donya. Mergo teng donya niku papan panggonane menungso, papan panggonane jin. Dan kathah sanget makhluk sing awujud menungso sing masuk termasuk jin niku padha ahli maksiat dhateng Gusti Allah taala, mulane keberatan. Karena keberatan padha matur dhateng Gusti Allah, "Duh Gusti, ngapa panjenengan badhe nurunaken kula wonten ing donya, wonten ing bumi ingkang masyarakate, ingkang penduduke, ingkang penghuni niku ahli maksiat dhateng panjenengan." Lajeng Gusti Allah dawuh, wa izzati wa jalali ayat-ayat kowe ngerti kok demi kemuliaan ingsun lan demi keagungan ingsun sapa ae kok maca awakmu kabeh anggone maca sapuse nindakake salat fardu mongko wong sing maca mau bakal tak panggonake ana ing swarga. Lan dheke uga bakal
askantuhu hadiratal khussi dhek bakal tak panggonake ning panggonan sing disengker. Disengker ki artinya papan yang sangat terawat, yang sangat dijaga. Jadi papan khusus. Lajeng wa illa nadartu illahi kula yaumin sab'ina nadrah. Lan uga wong-wong sing andi maca awakmu kuwi bakal tak sawang saben dina ping 70. Saking senenge Gusti Allah dateng kawulane sing seneng maca ayat-ayat menika. Terus menawa illa qadaitu lahu kula yaumin sab'ina hajah. Lan wong sing ahli maca ayat-ayat awakmu kuwi bakal tak ijabahi utawa bakal tak tekani hajat-hajate sing sejumlah 70 kebutuhane bakal tak penuhi. Minimal sing dibutuhno kawulaku yaiku pangapuraku. Terus maneh ora mung kuwi wa ila a'atuhu min kulli aduwin dhek uga bakal tak jaga saka sekabehane mungsuh. Ya mungsuhe berupa jin utawa manungsa. Wa illa nasatuhu lan mesti wong mau bakal tak tulungi. Bismillahirrahmanirrahim. Baru yalan diri critakake an Wahb bin Munabbih saking Imam Wahab bin Munabbih qala dawu sapa Wahab bin Munabbih inna waqidan sadhune wong siji minal hawariyina setengah saking wong-wong hawariyin iku yuqalu den ucapake disebut lahu kedue wahid apa Nauf jenenge Nauf azama nejo sapa Nauf ala dihabi ing atase lelungan ila maliki Farisin maring raja Faris. Raja Faris, raja Irak. Faris niku niku Irak saniki Iran niku yen Faris. Wa ayat wahu lan yen to ngajak Wayat wale kang ngajak sapa Nauf ing Malik Paris ngajak ilal imani marang iman. Fahadara mongko hadir sapa Nauf ala babi Madinati Maliki Farisin ing ngatasé pintu gerbange kotane Raja Faris. Fara'a mongko weruh mongko ningali sapa Nauf gilmanan ing pira-pira bocah lanang cilik-cilik yang aguna kang padha dolanan sapa gilmanan al-Ka'bah ing balung pesagi utawa ing kotak kubus Ka'bah niku kan artinya kubus persagi, bangunan persagi. Ka'bah niku artinya bangunan persagi. Nah kene kalimat Ka'bah niku bangun persagi atau kubus, dolanan kubus utuk. Jadi kaya utuk, main utuk. Faman golaba yakhudhu arba'ina dirhaman. Faman mongko utawi sapane wong iku golaba menang sapa man yakhudhu mongko ngalap sapa man oleh arba'ina ing 40 apane dirhaman dirham. Fanadala mongko ningali sapa Nauful Khawariyu Nauf al-Khawariyu ila wazil gilmani marang raine bocah-bocah lanang. Fa'alima mongko ngerti sapa Nauf li'bahum ing dolanane gilman. Wa dakhala lan mlebu ikut masuk. Wa dakhala lan mlebu sapa Nauf bainahu ing dalem antarane gilman. Fadhalaba mongko menang sapa Nauf ala jami'ihim ing atase sekabehane gilman melu utuk cah cilik-cilik akhire Pak Nauf al-Khawari niku menang. Wa kana lan ana iku bainahum ing dalem antarane gilman sapa Ibnul Waziri
sapa Ibnu Waziri anak lanangi menteri. Faqala mongko ngucap sapa Ibnu Wazir lagu marang Nauf, ayo Syekh, yang sepuh, intolik budalos panjenengan mai sartane kula ila manzilina marang omah kula, monggo panjenengan tidak datang dalem kula. Faqala mongko ngucap lahu marang Ibnul Wazir sapa Nauful Khawariyu, imam utawa bapak Nauf al Khawariyu. Niki tasih niki umat Nabi Isa. Jadi al Khawari niki umat Nabi Isa. Idhab budal sira ila abika marang bapak ira sekle ya wis iki nemono bapakmu. Pas takdim mongko nyuwuna izin sira minhu saking abika, jelo izin, jadi aku oleh bertamu apa ora? Pantola mongko budalan sapa al-gulam bocah lanang ila abi marang bapake gulam. Pakola mongko matur sapa gulam lagu marang bapake, ya abati, duh bapak kula, duh Rama, kuna wonten kula iku nalabu dolanan kula. Fahadara mongko nuli dugi sapa asyaihu wong tuwa kabirus sini ingkang sampun sepuh umure. Bala ibalan derek dolanan sapa syekh ma'ana syaratane kita. Badola balan ngalahake sapa syekh jami'ana ing sekabehane kita. Milanipun fata'ajab tu monggo gawok kula niku fata'ajab kita berjim. Fata'ajab tu monggo gawok monggo gumun kula min ilmi saking pintere syekh. Fada'aluhu monggo ngajak kula ing syekh ilal manzili maring omah. Fa'aba monggo lumuh utawa nolak. Fa'aba monggo nolak sapa syekh. Wa qala lan dawuh sapa syekh limarang kula, idhab wasta'din, idhab budalo sira wasta'din lan jalu idin sira min abika saking bapak ira. Pakola mongko dawuh sapa abu bapake gulam, ya bunayya he putra cilikku, idhab budal sira wa tilan nekakno sira lan nekakno sira bihi kelawan syekh. Kala dawuh sapa rawi sing critakno cerita niki, para ja'a mongko bali sapa gulam ila syekhi marang syekh Nauf mau. Wa atalan teko sapa gulam bihi kelawan gawa syekh. Fala madakhala mongko tatkalane wis mlebu sapa Syekh Nauf ad-dara ing omah. Wa qala lan ngucap sapa Syekh bismillah. Begitu masuk dipersilakan masuk langsung masuk pintu niku bismillah. Wa kana lan ana apa ad-daru omah, omahe wazir, omahe menteri iku mamluatan dikebai minasyayatin saking pira-pira setan. Begitu krungu ucapan bismillah faharabu mongko padha lumayu sapa sayatin kulluhum ya sekabehane setan. Falamma wada'a mongko tatkalane nyerehake sapa sahibud dari wong kang duweni omah, nyerehake maidatan ing rampatan ing suguhan baina yadahi syekhi ing dalem ngarepe syekh. Pangkolabat mongko madhep fa'aqbalat mongko madhep sapa asyatinu pira-pira setan kulluhum ya sekabehane setan. Tujuane madhep liyak kulo krana arahe melu mangan sapa setan kamakan kaya biasane ya kulo padha mangan sapa setan mau ing dalem satane ahlud dar penghuni rumah. Faqala mongko ngucap sapa Syekh Nauf inda tida'il akli ing dalem nalikane kawitane dahar ngucap bismillah. Fafarrat mongko lumayu sapa syayatinu pira-pira setan
kullu hadis kabehane setan. Wa kharajulan metu sapa setan minad dari saking omah haribina kali padha lumayu kabeh. Falamma faragu mongko tatkalan wis rampung sapa ahlu dar penghuni rumah rampung min ati ta'ami saking mangan panganan qala mongko dawuh sapa al-wazir wazir ke menteri li syekhi marang syekh akhbirni man anta akhbirni becik nyeritani panjenengan ing kula man anta man iku sinten anta utai panjenengan ini ningali ingsun ra'aitu tegese ini setuhune ingsun iku ra'aitu ningali ingsun mingga saking sira saking panjenengan ajaiba ing pinten-pinten gegawaan lam ara kang boten natos ngertos kang boten natos ningali kula min ahadin saking wong suwiji qattu babar pisan khina dakhalta ing dalem mangsane mlebu sira ad-dara ing omah harabat lumayu sapa syayatin pira-pira setan wa buti akan diselahake apa al-maidatu rampatan walam yakun lan ora ana iku lana tetep kedue kita apa sabilun dalan ila ta'ami marang panganan wahdana kali ijen kita wa kanu lan ana sapa setan iku yakulu napa do mangan sapa setan ma'ana ing dalem sartane kita awalan ing dalem kawitane la fa faharabu mongko lumayu sapa setan Fa'alim tu mongko ngerti sapa ingsun annalaka ing sedune iku tetep kedue sira sya'nan ana tingkah ana sesuatu jadi enek sesuatu yang ajaib. Fakhbirni mongko becik critani panjenengan ing kula wala taktum lan ampun ngantos ngumpetaken panjenengan anni saking kula. Pakola mongko dawuh sapa asyikhu Syekh Naam nggih ukhbiruka bakal nritani kula ing panjenengan wala tukhbir nanging ampun ngantos nritakake panjenengan ahad dan ing wong suwiji bi amri kelawan kelakuan kula kelawan perkawis kula illa bini angin kelawan ide kula. Faqabila mongko nrimo sapa al-wazir menteri wa ja'ala lan dadake sapa wazir ahdan ing janji wa wasiqatan lan kepercayaan. Faqala mongko dawuh sapa Syekh inna ruhallahi Isa satuhune ruhullah Isa rupane Nabi Isa alaihissalam iku bahasane ngutus sapa Nabi Isa ing kula ilaikum marang sira kabeh wa ila malikikum lan marang ratu nira kabeh bi an ad'uwakum kelawan yen to ngajak kula ing panjenengan sedaya ilallahi marang Gusti Allah taala wa ilal islam lan marang agama Islam wa anta butulan yang to manembah sira kabeh Allah ing Gusti Allah taala bala tusipulan boten nyekutake panjenengan sedaya bihi kelawan Allah syai'an ing suwiji-wiji wa taj'alulan yang to ndadekaken panjenengan sedaya asnan makum ing pira-pira brahala nira brahala panjenengan sedaya wa usanakum lan pira-pira brahala panjenengan sedaya peningan dadakaken finari ing dalam geni artinya kok ngobong ini ceritanipun Syekh Naub al-Hawariyin niki umatipun Nabi Musa niku dipun utus panjenengan diutus ning gone tanah Iran itu dia nggih mayoritasnya Kristen kados niku Salman Al-Farisi niku sahabatipun Kanjeng Nabi niku panjenengane seneng napa ya seneng ngurusi batin rohani pengen bersihno rohani ini sehingga khidmah utawa lumadi dumateng para pendeta-pendeta
sampai akhiripun panggih pendeta terakhir ingkang sampun sepuh yusmane niku boten dalu malih badhe meninggal niku wasiat dhateng Salman Al Farisi, "Nggih, anakku Salman, saiki kowe nek golek pendeta sing jujur kaya aku wis ora bakal methono. Nanging kowe ora perlu susah. Mergo saiki Gusti Allah Ta'ala wis ngutus nabi pungkasan jenenge Muhammad utawa Ahmad sing lahire ana ing Mekkah banjur hijrah ana ing Madinah. Lah saat itu posisi Kanjeng Nabi sampun hijrah wonten ing Madinah. Jadi Salman Al Farisi mireng kabar niku sampun posisi Kanjeng Nabi sampun hijrah ke Madinah. Sehingga Salman niku kalian pendeta dipun dawuhi supaya sepeninggal pendeta niku dhek ngumbara goleki Kanjeng Nabi lan mengikuti agamanipun Kanjeng Nabi. Nalika wau Nauf niku dipun perintah kalian Nabi Isa supaya dakwah sing didakwahi boten wong cilik-cilik, tapi raja yang menguasai tanah Persia atau Faris, tanah Iran. Niku pertama dengan ku tidak tumuju dumateng tanah Paris. Terus ten mriku sampun dugi pintu gerbange wilayah Paris niku panggih bocah cilik-cilik sing lagi dolanan. Tanggane ini dolanan kaya kothok dolanan dadu. Sapa sing menang niku ya sing oleh duit akeh. Nah, Nauf niki wong wis sepuh tapi melu-melu permainan niku. Disowan sawang saji niku. Enek bocah sing kok menjilo. Ketoke dudu bocah sudra, ora dudu kalangan wong rendah, tapi kalangan wong atas. Anake wong ningrat. Sakjane sakwise melu dolanan ternyata Syekh Nauf niku menang terus bocah-bocah niku padha gumun, termasuk anake patih utawa anake menteri niku ya gumun. Nuwun sewu Yai, panjenenganku kok pinter nggih. Monggo jenengan tenggen kula jak sowan dhateng bapak kula. Terus Imam Syekh Nauf niku nolak. Sik ngene jare, aku gelem sowan ning gone bapakmu, dolan ning omahmu, nanging nyuwun izin dhisik karo bapakmu. Kok kadung aku melu awakmu, melu rono karo bapakmu ora oleh. Akhire saestu putrane Pak Menteri mau sowan dhateng bapake nyuwun izin. Menalno enek wong sepuh melu dolanan dan dia memenangkan setiap permainan. Ayo wis ngono mulai jandene le. Kondangan jarene. Disuguh bareng-bareng mangan kene. Akhirnya saestu lari wau wangsul malih datang panggenan kala wau ngejak Syekh Nauf diajak sowan datang Patih. Ajeng sasampunipun ngoten nggih dijak sowan. Ajeng Patih atau menteri kala wau dawuh ngaten, "Nyuwun sewu, Kyai. Kula niku ngaten nggih, jam bebedien. Terus nalika mlebet niku dipun persilakan mlebet niku maca bismillah. Bismillah kalau dikumpulno bismillahirrahmanirrahim. Pokoke dene bismillah, nyebut asmane Allah Ta'ala mlebet. Niku setan-setan ingkang wonten ing daleme menteri niku padha amjur. Tapi tak kira niki boten ketinggalan boten. Termasuk
menteri nggih boten tinggal, tapi mungkin ada perasaan yang lain. Jadi begitu Syekh Naud niki mlebet niku ada perasaan beda. Utawa mungkin ngeten. Zaman dia iki. Zaman dia sihir niku sasek merata. Ramalan-ramalan niku sik akeh bener ya. Zaman semono. Pokoke sebelum Kanjeng Nabi, ramalan-ramalan niku kathah sing pas. Sehingga mungkin jadi setan ini bisa dilihat wujudnya. Kira-kira ngono. Mergo ramalan saat itu jan sik napa menguasai dunia sih ya. Sik menguasai dunia. Jadi ramalan itu dicabut akeh salah niku pada masa Kanjeng Nabi. Enak bener tapi bener itu supidik banget. Tapi masa-masa dhisik niku luar biasa. Bahkan wong ngeramal Nabi Isa, ngeramal Kanjeng Nabi Muhammad niku pas tuh. Jadi mungkin ngono. Jadi setan tuh bisa dilihat. Dan nanti kok Syekh Naud niki mlebet dateng dalem menteri kalau maca bismillah, setan-setan itu padha ngluwayu. Sawise ngono dipun pinarakno, lajeng dipun paringi suguhan. Dan nalika menteri kalau maringi suguhan niku setan-setan buane arep melu mangan kaya dina-dina biasane. Dan nalika bali dahar Syekh Naud niku ugi maca bismillah. Lho, setan ngluwayu maneh. Sampai akhirnya rampung, terus menteri mau nyuwun pirsa datang saya nyuwun sewu yai. Kula niku ningali panjenengan niku yang ingkang aneh. Panjenengan nalika mlebet dalem kula wau. Kok setan-setan kok padha mlajar. Nalika kula nyuguhi panjenengan daharan, biasanya setan-setan niku nggih padha tumut ngrampung, tumut dahar. Kula boten saged ngusir. Nanging panjenengan begitu teng mriki nderek dahar, setan-setan kok padha lumajar. Lan kula niku nyuwun sewu, kula niku pengen ngertos. Jadi panjenengan itu sinten to? Akhirnya pun Syekh Naud niki purun ngendika, nggih. Kula tak cerita dhateng panjenengan tentang pribadi kula, nanging sampun ngantos napa sing kula aturne dhateng panjenengan niku panjenengan critakno dhateng tiyang sanes kejawi kanthi idin kula. Akhirnya sang menteri itu kersa, dan itu sebagai kesepakatan, sebagai kepercayaan ingkang boten badhe dipun langgar. Lajeng Syekh Naud niku matur ngeten, "Nuwun sewu Pak Menteri, saestunipun Kanjeng Nabi Isa menika ngutus dhateng kula supados manggi panjenengan ugi manggihi raja panjenengan. Nek pun kula manggi panjenengan, manggi raja panjenengan, kula supados ngajak panjenengan lan raja panjenengan bertauhid, nyembah dhateng Gusti Allah Ta'ala, lan ngajak panjenengan lan raja panjenengan dhateng agama Islam. Agama Islam itu agama yang menyerahkan diri dhateng Gusti Allah. Lan ngajak panjenengan supados manembah namung dhateng Gusti Allah kemawon, sampun ngantos nyekuthaken dhateng sinten kemawon. Ugi ndolong panjenengan supados patung-patung brahala-brahala ingkang panjenengan sembah saben dinten niku panjenengan bakar, panjenengan obor.
Sawise ngoten, sawise matur niki kala ngucap utawa dawuh lahu marang Syekh sapa al-waziru patih utawa menteri. Sip nyipatono sira li dhateng kula ilaha kaing pangeran panjenengan. Nyuwun sewu Syekh, kula panjenengan ajak manembah dhateng pangeran panjenengan, dhateng sinten wau? Allah. Kula nyuwun panjenengan critani tentang sifat-sifatnya pangeran panjenengan, sifat-sifatnya Tuhan panjenengan, atau sifat-sifatnya sesembahan panjenengan kula Allah. Kala dawuh sapa Syekh Naud, Allahul ladzi la ilaha illa huwa alladzi khalaqaka wa razaqaka wa yuhyika wa yumituk. Ka Allahu te Gusti Allah iku aladi zat. Dawuh kata Allah uti Gusti Allah iku aladi zat la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud utawa ora ana pangeran kang patut sinembah illa huwa angin Allah. Sifatnya mana? Alladzi khalaqaka, alladzi dzat khalaqaka kang wis nitahake sapa Allah ing panjenengan, wa razaqaka lan paring rezeki sapa Allah ing panjenengan, wa yuhyika lan nguripaken sapa Allah ing panjenengan, wa yumituka lan mus lan bakal mateni sapa Allah ing panjenengan. Ngeten Pak Menteri, kula jelasaken sifat-sifate sesembahan kula ingkang asma Allah nggih menika dan ingkang la ilaha illallah sing boten wonten pangeran, boten wonten ilah. Ilah kados ingkang kula aturaken wingi, ilah niku sesuatu yang dijadikan seseorang sebagai tempat untuk bergantung, untuk memohon pertolongan, untuk taat, untuk menyerahkan segala urusan. Niki sifatnya Allah. Jadi la ilaha illallah. Ugi sifatipun Allah niku alladzi khalaqaka. Gusti Allah menika nggih ingkang nitahaken panjenengan Pak Menteri. Di panjenengan wujud nika mboten wujud sakarepe panjenengan. Nggih sanes tiyang sepuh panjenengan. Nggih sanes sinten-sinten. Nanging ingkang mujudaken panjenengan sinten kemawon niku nggih Allah menika. Ugi Allah Ta'ala menika zat ingkang sampun maringi rezeki dhateng panjenengan. Ugi paling gesang dhateng panjenengan lan ugi zat ingkang badhe mateni utawa mejahi dhateng panjenengan. Menika sifat-sifatipun sesembahan kula. Kala dawuh sapa rawi sing critakake cerita, fa amana mongko banjur iman sapa wazir bihi kelawan Allah, wa saddaqa lan benerake sapa wazir, wa katamalan ngumpetake sapa wazir imanahu ing imane wazir. Akhirnya menteri kalau iman datang apa sing didhawuhna Syekh Nauf niki kelawau. Nanging panjenenganipun dereng wantun ngetingalaken imane. Jadi imane cukup disimpen dewi. Mergo ning kono memang mayoritasnya agama ini bukan agama Islam, ya bukan agama Nasrani sanes. Jadi beragama tapi sing disembah niku patung berhulu. Iku simpen.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana lan tinemu apa yaumun siji dina minal ayami saking pira-pira dina hadara hadir sapa wazir min indil maliki saking ngarsane sang raja khazinan khale wong kang susah wa abusan lan remut ate suram dengan wajah suram susah. Faqala monggo ngucap utawa matur sapa Syekh Naub ayyuhal wazir, he Pak Menteri, aroka ningali kula ing panjenengan khazinan ingkang susah abusan tur remut tur suram. Fama hazanaka, fama mongko utawi menapa iku khazanaka nyusahake apa ma ing panjenengan. Jadi Syekh Naub niku tasik manggen teng daleme Pak Menteri beberapa hari ngoten. Dan suwi dina Pak Menteri iki mantun sowan datang Raja Faris atau Raja Versi. Mantun wonten wangsul ulate niku pun benten. Wangsul saking kerajaan pun benten, katon susah lan katon suram. Penampilanipun. Bilanipun Syekh Naub lajeng nyuwun pirsa, nyuwun sewu Pak Menteri panjenengan kok kula sawang meniku kok susah. Wonten perkawis menapa? Kok dadosaken panjenengan kula wau susah. Kala dawuh sapa wazir, mata mati apa Firdaunul Maliki jaran Firdone sang raja. Jaran jenenge Firdon. Bahkan alan ono sapa Malik iku yarkabu numpai sapa Malik ing Firdon. Wala yarkabu lan ora gelem numpak sapa Malik ghairuhu ing liyane Firdon. Jadi jaran sing dikasihi, jaran kinasih. Bahkan lan ana sapa Malik iku yuhibbu demen sapa Malik ing Firdon hubban kelawan demen syadidan kang banget min jami'i malihi tinimbang saking sekabehe bandane Malik. Ngeten yai. Kula matur sowan saking Raja Faris. Terus kula mir kabar utawi dikabari bilih jarane Raja Faris ingkang dipun paringi nami Firdon niku pejah. Kamangka jaran Firdon menika minangka kendaraanipun Raja Farsi. Panjenenganipun boten natos numpak kendaraan wujud jaran kecuali nggih namung jaran Firdon saking remene kalian jarane menika. Malah remenipun Raja Versi dhateng jaran menika ngawonaken dhateng remene dhateng sedaya bandane. Di seluruh harta benda yang dimiliki niku tidak mengalahkan senenge Raja Versi dateng jaran Firdon. Nanging jaran Firdon saat menika pejah. Panjenenganipun susah, kula nggih pun susah. Bismillahirrahmanirrahim. Fajalasa mongko lungguh sapa al-maliku sang ratu. Tenger-tenger khazinan kali susah alai ing ngatasi Firdon. Jadi kula niku nguwasi raja kula niku susah tenger-tenger mikirno jaran sing meninggal niku kula nggih susah. Susah kula ngantos kula beto wangsul niki wau. Dereng icap. Kala ngucap dawuh sapa Syekh Naub intolik ilal Malik. Intolik lunga panjenengan ilal Maliki marang sang raja. Fa akhbirhu
lan paringa kabar panjenengan ing raja anna indi ing sak temene iku tetep ing dalem sanding kula wonten ing rompok kula dhaifan ana tamu yaqulu kang ngucap sapa dhaif in ata'ani lamun taat ing ingsun lamun manut ing ingsun sapa al maliku sang raja fima ing dalem barang aku kang ngucap sapa ingsun uhyi mongko bakal nguripake sapa ingsun birdaunahu ing jaran birdaune malik pantola mongko nuli budalan sapa rajul wong lanang maksud iki wong lanang utusane menteri ya menteri kan wong ini Syekh Nau kan dawuh ini ngaten mawon ya anu Pak Menteri panjenengan berangkat sowan datang raja panjenengan kabari pilih panjenengan niku gak ada tamu gimana kok kula teng ini kok ini gak ada tamu ingkang tamu kula niku matur ngeten menawi panjenengan raja kok manut derek dateng ngendikane tamu kula piyambake sanggup nguripaken jaran panjenengan. Panjenengan atur ngoten. Akhiripun patih niki utusan ning gone salah sijine pawongan. Pantala mongko lunga mongko budhalan sapa rajul wong lanang masrul khalid bunga ilang maliki marang sang ratu. Faqala mongko ngucap utawa mongko matur sapa rajul ayyuhal malik he sang raja inna indi satune iku tetep ing dalem sanding kula dhaifan wonten tamu qad ra'aitu ingkang sampun ningali kula minhu saking dhaif ajaiba ing pinten-pinten gegawaan wa akhbarahu lan critakake sapa rajul ing dhaif kisatahu ing critane dhaif wa ilmahu lan ilmune dhaif wa qala lan ngucap sapa rajul yaqulu ngucap ngendikan sapa dhaif in ata'ani lamun taat utawa lamun manut ing kula sapa al-maliku sang raja fima ing dalam barang aku kang ngucap sapa kula uhyi mongko bakal nguripake kula birdaunahu ing jaran birdone sang ratu binilai kelawan izine Allah Ta'ala. Nuwun sewu sang raja wonten ing dalem kula niku wonten tamu sing tamu menika kula sumerep nika jangan sangat aneh sangat ajaib. Terus critakno niku dhisik nalika bertamu kula niku saben dinten niku dipun dugeni setan nanging begitu tamu niku setan-setan padha lumajar. Nalika kula niku mangan sareng-sarengan keluarga kula niku nggih dikepung kalian setan-setan nanging begitu tamu niku derek-derek jahat setan-setan nggih sang lumajar iku dipun critakno. Lan tamu kula niku matur ngeten menawi raja panjenengan kok purun manut dhateng kula saged nguripno jarane kanthi idine Allah. Akhiripun faqabila mongko trima sapa al-maliku sang ratu sang raja para ja'a mongko bali sapa al-waziru menteri ila saiki marang syekh bahasan mulah malih kadang syekh kadang wazir kadang rajul. Bismillahirrahmanirrahim. Para ja'a mongko bali sapa al-wazir menteri ila saiki marang syekh wa qala lan dawuh sapa al-wazir yun sewu syekh innal malika setuhune sang raja iku mutiun yang ingkang badhe manut ilaika dhateng panjenengan bayatau kalan ngundang sapa malik ing panjenengan ugi diaturi sowan mrika. Falamma hadal mangko kalane bos hadir bos rawuh sapa Syekh Naud minda babil maliki ana ing sandingi lawangi raja
Waro dalan ngarepake sapa naub ayadkhula ing yen to mlebu sapa naub dalal maliki ing omahe raja. Ola mongko ngucap sapa Syekh Naub bismillah. Palam ya mongko ora keri, mongko ora tersisa fidaril maliki ing dalem omahe sang raja sapa setan setan siji blas ora enek sing keri. Palam adakhala mongko tatkalane wis mlebu sapa Syekh. Ola mongko dawuh sapa al-maliku raja, ayo Syekh, wong tuwa, balagoni tumeka ing ingsun apa anaka setuhune sira iku tuhyi bisa nguripake sira al-mauta ing wong kang wis mati. Fa'ahyi mongko nguripna sira birdauni ing jaran birdon ingsun. Hada ya iki birdon. Qala dawu sapa Syekh in aqtani fima aqulu uhyi birdaunaka. Sang raja in aqtani lamun manut panjenengan ing kula fima ing dalem perkawis aqulu ingkang ngucap kula uhyi monggo badhe nguripaken kula birdaunaka ing jalan panjenengan biidznillah kelawan idine Allah taala. Pakola monggo dawuh sapa al-maliku raja sam'an wa ta'atan, iya aku midhanget omonganmu lan aku bakal manut apa sing mbok omongne. Mur bima sita, saiki mur perintah sampeyan bima kelawan perkawis sita ingkang sakar panjenengan. Pun panjenengan perintah kula napa? Kula badhe manut. Pakola monggo dawuh sapa Syekh hal laka auladun, halaka ana ta iku tetep kuduwe panjenengan auladun utawi duweni pinten-pinten putra. Napa panjenengan iku kagungan putra? Faqala mongko dawuh sapa Malik, innali abban wa zaujatan. Innali sedune iku kuduwe kula abban duweni bapak wa zaujatan lan bojo wadon tok. Aku iki mung duwe bapak karo duwe bojo. Anak aku babar pisan ora duwe. Walaisa lan ora ana iku li kedue ingsun sapa akadul wong suwiji gairu kang saliyane bapak lan bojo. Keluargaku mung pitok. Jadi mung bapak karo bojo tok. Gak enek liyane. Faqala mongko dawuh sapa Syekh, udhuhuma nimbalana panjenengan ing bapak lan bojo panjenengan. Pakadoro mongko nuli teka mongko hadir sapa bapak lan bojone raja. Sumakola mongko keri-keri ngucap sapa Syekh. Mongko nuli dawuh sapa Syekh lahu marang Malik. Udhu nimbalana panjenengan ar-ra'iyata ing rakyat. Kullaha ya sekabane rakyat. Rakyat panjenengan, warga panjenengan, tulung panjenengan undang supados kempal wonten ing panggenan menika. Padahal mongko nimbali sapa Malik ing rakyat kabeh. Fajma'u mongko padha kumpul kabeh sapa rakyat kulluhum ya sakabehane rakyat. Pakhoda mongko nyekel sapa asyikhu Syekh Naub ihda qawaimihi ing salah sijine pira-pira sikile birdon, jaran birdon al-arba'i kang papat. Syekh Naub nyekel salah siji sikile jaran niku. Pakola mongko ngucap sapa Syekh Naub la ilaha illallah. Nyekel sikile siji karo muni la ilaha illallah. Wataharraka mongko lha kok obah-obah bergerak apa al-udhu anggota. Jadi sikile niku sing dicepeng Syekh Naub niku iso obah, iso berjalan. Ya mung siji niku tok, sikil siji niku tok. Apa alku anggota alati akadahu kang nyekeli ing utbu ing gauta nejaran sapa Syekh Syekh. Sawise ngono pakola monggo dawuh sapa Syekh lil maliki marang raja. Mur abaka wa mraataka. Mur perintah panjenengan abaka ing bapak panjenengan wa mraataka lan bojo wadon panjenengan. Panjenengan perintah ayak khuda ing yen to nyekel
sapa kula wakidin saben-saben swiji to masing-masing nyekel udwan ing salah siji anggota wa takhuda lan yen to nyekel panjenengan antangi panjenengan aidan kelawan maneh udwan ing salah siji anggota min saking birdon Pakhodu mongko nyekel sapa wong telu bapake bojone karo raja niki nyekel salah sata arjulin ing telu pira-pira sikile salah sata arjulil birdaune ing telu pira-pira sikile jaran Faqala mongko dawuh sapa Syekh ayuhan Malik he sang raja kul ngucap sira la ilaha illallah cobi jenengan saiki ngucap la ilaha illallah kalih nyepeng sikil niku begitu muni la ilaha illallah fatakharraka mongko nuli bergerak apa al-wudhu anggota alladzi fi yadihi kang tetep ing dalem tangane Malik wa qala lan dawuh sapa Syekh li abihi marang bapake Malik kul ngucap sira anta ya sira aidan lawan maneh kon ngucap la ilaha illallah faqala mongko nuli ngucap sapa bapake raja fatakharraka mongko yo nuli obah apa al-udhu anggota alladzi fi yadihi kang tetep ing dalem tangane bapake raja Sumakola mongko kari-kari ngucap sapa nuli mongko kari-kari dawuh sapa Syekh limraati marang garwane Malik Kuli ngucap sira anti ya panjenengan aidan lawan maneh ngucap la ilaha illallah Pakolat mongko ya nuli ngucap sapa imraah Patahharraka mongko ubah apa al-udhu anggota badane wirdon kana kang ana apa udhu fiya dia ing dalem tangane bojone raja wa bagialan isih keri isih tersisa apa jasadu gembunge wirdon badane sing ubah kan lagi sikile papat tok badane kok gembunge niku sik ubah sik urip bakal mongko dawuh sapa Syekh mur qaumaka mur perintah panjenengan qaumaka ing kaum panjenengan ing warga panjenengan ayaqulu ing yen to padha ngucap sapa qaumaka jami'an kali sekabehane la ilaha illallah Pakol mongko padha ngucap sapa kaum raja la ilaha illallah Pakol mongko nuli ngadeg Sopo apa al-birdaunu jaran birdon binilai kelawan idine Allah Ta'ala wa nafadhalan ngipatake apa birdon nasyadahu ing bunane birdon bun artinya ndase niku dikipati bala gudeg-gudeg mawon dadi ngadeg wa ajabu mongko padha gawok kabeh sapa menungso ning kono Ming dalika saking mengkono kedadian kasebut wa aslamulan padha manjing Islam kabeh jami'an ya khalis kabehane. Iki kan mukjizat Nabi Isa dan mukjizat Nabi Isa niku yo santrine barang niku nggih iso. Jadi Nabi Isa niku iso nguripno wong utawa kewan sing mati iso nambani wis penyakit-penyakit sing berat yang tidak mungkin disembuhkan oleh medis tapi Nabi Isa mampu menyembuhkan. Niku mukjizat niku dikuasai kalian Nabi Isa, ugi dikuasai kalian para santri-santri yang termasuk itu saya mau. Dan niku cara dakwahipun. Mulai zaman saat dulu Kanjeng Nabi niku mukjizat niku ngoten niku tampak. Jadi berupa lahiriah bisa disaksikan. Beda karo Kanjeng Nabi itu tidak diberi mukjizat sing seperti nabi-nabi dhisik. Mergo nek mukjizat sebenarnya ketoke hebat. Mukjizat nabi-nabi dhisik ketoke hebat, tapi tidak berpengaruh. Pengaruhnya itu kecil. Pengaruhnya gede umat itu kecil.
Mergo sing iman ya wong sing menyaksikan ketika ujian itu tampak. Sedangkan orang-orang yang tidak melihat niku ya ora roh, dia tidak menyaksikan wujudnya ujian. Sehingga ya tidak terpengaruh oleh apa sing dikabarno niku. Nek Kanjeng Nabi mboten. Nek Kanjeng Nabi niku dipun beri wasiat berupa Al-Qur'an. Iki Al-Qur'an sing terkuat. Wasiat terbesar Kanjeng Nabi itu wonten ing Al-Qur'an. Al-Qur'an niku bisa diterima siapapun sampai dina kiamat, bahkan non muslim pun akan mengakui kebenaran Al-Qur'an. Walaupun dia cuma mengambil segi ilmu dunia nih, dia nyingkirno yang gede apa, gede masalah ubudiyah, tapi dia mengakui. Malah PBB Perserikatan Bangsa-Bangsa niku lahirnya PBB niku ugi diilhami oleh ayat Quran. Jadi enek lopo ada perpecahan dari dua kelompok, maka harus ada yang mendamaikan. Itu harus ada hakim. Dan dunia ini sering terjadi pertengkaran. Dan ini butuh ada yang mendamaikan. Dan PBB itu sebenarnya tugasnya itu untuk menciptakan perdamaian. Tapi ketika wesane sing berpihak ya Allah a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi iku hadis as-sabi wa salasuna kang kaping 37. An Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala dawa sapa Abi Hurairah qala dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza jalasa tatkala lungguh sapa ahadukum salah siji nira kabeh fi majlisin ing dalem majlis, fala yabrahanna monggo aja lebar-lebar sapa ahad, aja lebar-lebar temen utawa aja leren-leren temen sapa ahad, hatta yaqula sahingga ngucap sapa ahad salasa marratin kelawan telu pira-pira ambalan ngucap ini, subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Iku sampai niku tok. Wonten malih subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wonten ingkang ngaten datang mriki ighfirli wa tub alayya. Tapi secara makna sama. Artinya subhanaka maha suci panjenengan Allahumma duh Gusti Allah, wa bihamdika khale mengangge ngalem boten. Wa bihamdika lan kelawan muji gitu. Wa bihamdika lan kelawan muji dhateng panjenengan asyhadu nyakseni kula an ing sak temene kelakuan iku la ilaha boten wonten pangeran iku maujud ila anta kejawi panjenengan. Ifir mugi paring pangapunten panjenengan di dhateng kawula, wa tuban mugi kersa paring tobat panjenengan alaya ing atase kula. Iki nalika jadi anjuranipun ketika wong niku bubaran majelis kate kula wonten sami ngaji niki. Jadi sabubaran sing diwaca niki. Subhanallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku sing kelaku niku. Dan mriki ila anta ifirli wa tu'alayya. La faidahipun ingkana lamun ana apa majelis, lamun ana apa sapa akad. Ingkana lamun ana sapa akad salah siji wong iku fi majlis khairin ing dalem
majlise kebagusan, karena mongko ana apa donga iki iku kata bai kaya dene cap, kaya dene stempel, artine ngedok. Nah, ngedok artine membenarkan, memutuskan kebenarannya majlis niku. Kaya dok ngalahi ing ngatasé majlis. Wa in kana lan lamun ana sapa akad iku fi majlis lagwin ing dalem majlis lagha, majlis sing tidak ada artine, karena mongko ana apa donga iku kafaratan, dadi kafarat, dadi panglebur dosa. Lima kana fi dalikal majlis, dadi panglebur lima kedhe barang kana kang ana apa ma fi dalikal majlis ing dalem mengkono majlis. Wa bugialan diceritakake apa anna Aba Yazid Al-Bustami, setuhune Imam Aba Yazid Al-Bustami rahimahullah, yaman ing dalem siji dina minal ayami kang tetep saking pira-pira dina iku munajat sapa Abu Yazid Al-Bustami rabbahu ing pangerane Abu Yazid Al-Bustami. Fadha mongko bagus apa kalbu atine Abu Yazid, artinya mood, saiki istilahnya mood, pas mau ngajak mood, artinya itu pemenang, pewenak, suasana itu pewenak, suasana pewenak. Warok kalan lembek atau tipis apa fuaduhu atine Abu Yazid. Watara mabur apa akluhu akali Abu Yazid Al-Bustami lan arsy marang aras. Begitu munajat niku akale niku naik mabur ana ing aras. Akale badane jeneng bumi. Faqala mongko dawuh sapa Abu Yazid bisik-bisik ning fi nafsihi ing dalem atine Abu Yazid Al-Bustami, bisik-bisik ngaten hada maqamu Muhammadin sayyidil mursalin. Hada utawi iki panggonan iku maqamu Muhammadin, maqame Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyidil mursalin, kang dadi bendarane para rasul sallallahu alaihi wasallam. Asa mbok menawa apa an aku yen to ana sapa ingsun iku jaron dadi tangga lahu kedue Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga. Nalika Abu Yazid munajat akale niku naik ana ing aras, panjenenganipun memahami bahwa makom itu merupakan makom tertinggi, makom Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga beliau berharap besok bertetangga kalian Kanjeng Nabi wonten ing swarga. Falana afaqo mongko tatkala wis waras, wis sadar sapa Abu Yazid, nudia mongko den undang sapa Abu Yazid fi sirrihi ing dalem rahasiane Abu Yazid. Artinya sir niku hati ya, hati, di dalam hati niku ada sir. Jadi undangan niku ning gone sir, ning gone sirri, ning tempat yang paling dalam ning gone atine Abu Yazid Al-Bustami. Ana undang-undang. Faqala mongko dawuh sapa qail, inna abda fulani syekh al-imam fil badati kada yakul jarah. He Abu Yazid Al-Bustami, inna abda fulani syekhi, setuhune kawulane fulan kang dadi syekh, asyikhi kang dadi syekh, al-imami kang dadi imam, fi iku fi badati kada gak iku ning kari fi badati kada ing dalem negara mengkene iku yakunu ana sapa abda fulan iku jaraka bakal dadi tangga ira fil jannati ing dalem swarga. Nalika Abu Yazid bau berpikir atau duwe keinginan pengen bertetangga kalian Kanjeng Nabi wonten ing swarga niku, nalika waras malah enek undang-undang ning gone sire. Abu Yazid Syekh
jenenge iki manggone ing ana kono kuwi lho besok sing bakal dadi tanggamu ana ing swarga. Falamma afaqa mongko tatkalane wis waras utawa sadar sapa Abu Yazid, dhahaba mongko budhalan sapa Abu Yazid ila talabi marang goleki Syekh niku utawa Pul Abdul Fulan niku. Hatta yara sahingga ningali sapa Abu Yazid Al-Bustami wajhahu ing wajahe Abdul Fulan. Famasya mongko lumaku sapa Abu Yazid mi'ata farsakhin ing 100 farsah 100 pos juga sak pos pirang kilo niku dikalikan 100 pos au aksara utawa luwih dawa luwih akeh tinimbang 100. Palamma balaga mongko tatkalane wis tumeka sapa Abu Yazid Al-Bustami ila tilkal badati tumeka marang mengkono-mengkono negara sa'wasa alalan takon sapa Abu Yazid Al-Bustami an Abdi Saiki saking Abdi Syekh. Faqalu mongko padha ngucap sapa kaum lima datas alu anil fasik lima datrana apa tas alu takon panjenengan anil fasik saking tiyang ingkang fasik syaribil khamri kang tukang ngombe arak padahal wa anta khali utai panjenengan iku rajulun tiyang fi wajhika kang iku tetep ing dalem wedana panjenengan wajah panjenengan si masolihina utawi tanda-tandane wong saleh. Abu Yazid akhirnya begitu enek dawuh ning gone sire tentang tanggane besok wonten ing swarga. Dhek niku akeh basa sadar pengen roh sapa sejatine bisa sing dadi tanggane iku digoleki dan iku tebih dengan perjalanan ingkang jaraknya itu 100 pos atau lebih digoleki. Basa wis teko negara kono papan sing minangka papan panggonane wong sing digoleki mau banjur takon-takon ning gone penduduk kono. Nyuwun sewu kula niku pengen tanggap tiyang ingkang asmane niki. Wong padha gumun, nyuwun sewu panjenengan kok nakokno tiyang fasik, tiyang ahli mabuk, penggane mendem kok peningan padosi. Padahal nek sawang panjenengan niku wonten tanda-tanda yang soleh. Nek sawang secara penampilan aura panjenengan niku aurane pun yang soleh. Kula pinten boten patut panjenengan niku madosi yang menika. Niku jawabanipun penduduk atau masyarakat yang merupakan negarane wong sing digoleki niku. Falama sami'a mengko tatkalane musmireng sapa Abu Yazid Syekh Abu Yazid Al-Bustami tilkal maqalata ing dalem tilkal maqalata ing mengkono jawaban nadima mengko getun sapa Abu Yazid Al-Bustami wa malan prihatin to susah sapa Abu Yazid. Aduh aku goleki teko kene jebule kok sing tak goleki kok ora cocok. Mosok tukang mendem, tukang mabuk, tur ya wong fasik kok dadi tanggaku ning gone swarga. Kok rendah men derajatku. Kamu aku njogo atiku, njogo pikiranku, njogo lakuku iki kaya ngene abote. Kok trimo tetanggan karo fasik, tukang mendem. Wah, gak cocok ya. Waqala lan dawuh sapa Abu Yazid Al-Bustami la'alla dzalika nida'a kana minasyayatin. La'ala dzalika nida'a menawa mengkono undang-undang ana ing sirku iku kana ana apa nida iku minasyayatini setengah saking pira-pira setan. Oh nek ngono bisikan-bisikan ning gone atiku wengenane iki saka setan. Aku juga dibujuki setan nek ngono.
Mulane fa'arada monggo ngarepake sapa Abu Yazid Al-Bastami ayat dia ing to bali sapa Abu Yazid Al-Bastami ila watonihi marang negarane Abu Yazid Al-Bastami. Bakal lan ngucap sapa Abu Yazid Al-Bastami jitu ila hauna. Jitu teka sapa ingsun ila hauna maring kene panggonan balam arah lan ora weruh sapa ingsun wajahu lan durung weruh sapa ingsun wajahu ing wajahe wong sing digoleki niku wajahe pulan atau syekh. Lho iya ya pasar kundur ya rencana kundur dan aku berpikir malih lah iya aku ada omahku teko kene aku wis takon wong diduduno tentang wong kuwi lan aku roh wajahe kok arep mulih ya kudune petuk sik didelok sik wajahe di sawang dhisik tumindake kaya apa aja mung cukup saka kabar saka omongane wong harus ada bukti faksane iki. Faqala mongko ngucap sapa Abu Yazid Al-Bustami aina baitu aina iku ana endi baituhu utai omahe Syekh wa aina iku ana endi mau diutai panggonane Syekh ditakokno meneh nyuwun saya sing panjenengan critakno niku daleme sing pundi Pak baru mongko nyritani sapa kaum ing Abu Yazid Al-Bustami Faqala mongko ngucap sapa kaum innahu sadune abdi Syekh iku masgulun ketungkul sibuk bisurbi kelawan ngombe fi maudhi kada ing dalam panggonan mengkene ning gone bar tempat-tempat wong minum-minum padahal bang mongko budalan sapa Abu Yazid Al-Bustami ila dalikan maudhi marang mengkono panggonan para mongko ningali sapa Abu Yazid Al-Bustami arba'ina ing 40 apane rajulan wong lanang istama'u kang padha kumpul sapa wong 40 mau fi maudhi surbi ing dalem panggonan ngombe yasrabuna kali padha ngombe sapa wong 40 al-khamra ing arak wal abdu kali utawi abdu seseorang ikut jalisun lungguh bainahum ing dalem antarane wong 40 Pala maro'a mongko tatkalane weruh sapa Abu Yazid Al-Bustami hadil halata ing iki tingkah ing iki kondisi raja'a mongko bali sapa Abu Yazid ayisan kali putus asa akhirnya basa dituduhno pengen roh nggone tenanan sik bangko sik penasaran sik pengen roh tenan sik dituduhno panggone iku ning bar nggone tempat minum-minum, penyanyi-penyanyi itu kumpul ning kono. Temriku wonten wong jumlahe 40 padha minum-minum. Enek salah siji sing lungguh ning ngandiki. Ora melu minum tapi lungguh nang kono. Lan nalika Abu Yazid Al-Bustami niku pirsa kawontenan menika panjenenganipun lajeng balik malih. Jadi asale madhep rono balik kanan arep bali. Pala ronjai ayisan terus wis gak kaya wis gak harapan pedhok karo wong sing digoleki wis. Putus asa. Lah kok fanada mongko undang-undang sapa Abdul wong sing meneng sing ora melu minum niku lak undang. Baqala lan ngucap sapa Abdu, ya Abu Yazid, Abu Yazid, ya Syekhul Muslimin, gurune wong Islam, lima lam tadkhulid dar, lima krana apa lam tadkhul boten mlebet panjenengan adara ing omah. Jika teko panjenengan ilaina datang kita min makanin saking panggonan ba'idin kang adoh bita'abbi kelawan kangelan bermasyakoti lan rekoso bermasyakoti lan rekoso litola bijarika krono luru krono goleki tangga panjenengan fil jannati ing dalam swarga
Pawajadahu mongko wis nemu sampeyan ing jarika fil jannah ing tangga panjenengan ing swarga. Tapi watarjiu kali bali panjenengan sarian kali cepet-cepet kali nikatan bila salamin kelawan tanpa salam wala kalamin dan ora kelawan tanpa omongan wala liqa'in dan kelawan ora ketemu fatahayyara mongko bingung sapa Abu Yazid Syekh Abu Yazid Al-Bustami fata'ajjabalan gawok sapa Abu Yazid. Qala dawa sapa Abu Yazid Al-Bustami fi nafsihi dalam atine Abu Yazid hada sirrun kaifa arfa hada utawi iki sirrun rahasia aku cek tak redem nggone atiku rong tak sampe no karepku tapi kaifa arfahu kaifa kali apa arafahu ngerti sapa adun hada ing iki sir boten iki abdul iki mungkin kok ngerti arafahu ngerti ing sir sapa hada ing iki abdul itu Abu Yazid pas badhe wangsul wis putus asa iku diceluk nyuwun sewu Yai panjenengan kok boten mlebet to kan namung nganggo teng lawang nguwasi lawang wong wis ngono begane iku bahasa kulino wong saleh ya wong saleh gak tau awor wong ngono kuwi ya gak penak atine arep mlebu niku gak penak langsung balik nyuwun sewu panjenengan iku dos putih to kok boten mlebet panjenengan niku dugi saking panggenan ingkang tebih tur kangelan rekoso panjenengan rawuh teng mriki kan madosi tangga panjenengan besok wonten ing swarga panjenengan niku pun panggih kalih miyangi nanging kok badhe wangsul cepet-cepet boten salam boten jak omong boten methuki tiyang dos putih. Ada Abu Yazid itu bingung, ijen mau muncul pasti terlalu. Lajeng, fakola, mongko mengucap sapa Abdu, ya Syekhu, Syekh Abu Yazid Al-Bustami, la tatafakkar, boten sak mikir-mikir panjenengan. Wis ora sampe pikir, artinya Abu Yazid kan angen-angen. Iki rahasia, iki perkara sir, tapi wong iki kok ngerti. Iku terus ditegur, mau rasa dipikir, rasa bangenan. Wala takjab lan boten sanggumpun panjenengan alladzi arsalaka ilayya a'lamani. Alladzi utawi tiyang arsalaka ingkang ngutus sapa alladzi ing panjenengan ilayya marang ingsun iku a'lamani sampun meluhaken sapa alladzi ing kula an kudumika saking tekane panjenengan udkhul kebuah panjenengan ya Syekhu Syekh wajelis lan lungguh panjenengan makna sartane kita saatan ing dalam sedela wae ing dalam sak jam atau sedela wae padahal monggo mlebu sapa Abu Yazid Syekh Abu Yazid Al-Bustami wa jala salam pinara sapa Syekh Abu Yazid indahu ana ing sandinge Abdun Waqala lan dawuh sapa Abu Yazid ya fulan he fulan ma hadir khalah ma iku apa hadir khalah tu utawi ikilah tingkah ikilah keadaan faqala monggo ngucap sapa al-abdu kal abdun sing digoleki niku laisa min himmatir rajuli laisa ora ana iku min himmati rajuli setengah saking cita-citane wong lanang ayat apa ayat khula yen tok mlebu sapa rajul al jannata ing swarga ma'a wahidin ing dalem sartane wong siji wahidin wong siji wa inna haula ilang sedune mengkono-mengkono kabeh iku kanu ana sapa wong kabeh iku samanina wong 80 asale wong ki wong 80 apa nih rajulan wong lanangi fusakon kang fasik kabeh
Fastahadu mongkon nemen-nemeni sapa ingsun fi arba'ina ing dalem 40. Fatabu mongko tobat sapa wong 40 baroja'u lan bali sapa wong 40 an fisqihim saking fasike wong 40. Wasal lan dadi sapa wong 40 iku faqai kanca-kanca ingsun fil jannati ing dalem swarga. Wajirani lan pira-pira tangga ingsun. Wa bagian isih keri isih tersisa sapa haulail arbauna mengkono wong 40 fa'alaika mongko iki tugasmu fa'alaika mongko iku tetep ing atase sira antas tahida ing yen nemen-nemeni sira fihim ing dalem wong 40 wa tamna'ahum lan nyegah sapa sira wong 40 an hadil halati saking iki tingkah saking iki kondisi li ajli kudumika karena arai teko ilo. Walamma sami'u mangkotat kalane mireng sapa Abu Yazid al-Bustami. Walamma sami'u mangkotat kalane krungu sapa wong 40 hadil maqalata ing iki ngendikane antara Abu Yazid karo wong sing digoleki niku wa arafulan ngerti sapa wong mau kabeh ana hada saiko ing sedune iki Syekh iku Abu Yazid al-Bustami. Syekh Abu Yazid al-Bustami rahmatullahi alaihi tabu mongko pada tobat sapa wong fasik-fasik mau kuluh sekabehane. Wasarulan dadi sapa wong 40 mau isnaini wasamanina dadi 82 apane rajulan wong lanang rufaqa kang dadi pira-pira kanca wajirana lan pira-pira tangga fil jannati ing dalem swarga. Akhirnya ngaten Abu Yazid terus dipun diceritani. Cuma saya monggo pintarak lebih negeriin, monggo pintarak saya kemen sekedap bahwa kalau tak cerita. Niki ngaten tiang niki biyen asale jumlahku 80. Wong sing ning bar niki sing saben dinten teng bar niki tiyang 80. Dan kula niku kan yo pengen ning swarga. Nanging kula niku yo pengen duit tangga, pengen duwe kanca. Kula mboten pengen ning swarga niku ijen niku mboten pengen. Kula niku golek kanca. Ya wong-wong ning bar niki tak dakwahi siji pokok siji tobat metu iso metu saka kene siji meneh iso metu saka kene siji meneh iso metu saka kene. Jadi asal iki wong 40 sakniki kantun 40 asale 80 kantun 40 tasih separuh iku pun dados tiyang ingkang tobat ninggalno kefasikane. Sakniki tugasé panjenengan kasih yang sekawan dosa niki tugasé panjenengan. Mergo benjing panjenengan ku dados tangga kula. Kula pun bebas tiyang mendem 40. Sakniki panjenengan nek pengen dadi tangga kula nggih sing 40 niki tugas panjenengan bebasno saka bar menika. Akhire lha wong sing mendem niku krungu percakapan antara wong loro niki. Jadi ene sebutan Abu Yazid al-Bustami ki ene sing krungu. Oh berarti ki wong agung, wong alim, waline Gusti Allah. Akhirnya ngejak kanca-kancane padha tobat kabeh sak nalika ana ing dina niku. Jadi begitu Abu Yazid terus ngetokno jati diri deh, beliau adalah seorang wali kinasih wong sing dikasih Gusti Allah. Terus wong mau padha tobat kabeh. Akhirnya saka wong 10 tambah wong loro Abu Yazid al-Bustami kalian kanca niki benjing niki akan bertetangga akan dadi kanca wonten ing swarganipun Allah Taala. Al-Hadis Samin masalah sunnah an-Sa'id bin Abi Hurairah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ya kan Islam ya sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad